Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para kiai lan para sesepuh lan pilih sepuh ingkang tansah kula hormati lan para undangan tamu kagungan Sabal Putri ingkang tansah kawula hormati lan wabil khusus dumateng Bapak Haryanto dalah Ibu saderengipun monggo sepindah haturaken puji syukur dumateng Allah Ta'ala nggih menika panjenengan kula sami ijeng menika tansah paringan nikmat Islam iman lan saha kesehatan saged angrawuhi walimatul urus nggih menika Nak Ayu Ersa Putri lan dalah Mas Muhammad Nur Rahim kanthi sihat boten enten alangan napa-napa. Allahumma amin. Ingkang nomor kalipun nggih menika selawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan kula sami benjang menika pikantuk syafaatipun dinten kiamat. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 nipun nggih menika kawula talang aturipun saking Bapak Sutopo dalah Ibu Sudarwiyah. Pertama aturaken matur nuwun ingkang ageng sanget rawuh panjenengan kula sami. Mugi-mugi ageng rawuh panjenengan kula sami ijeng menika walimatul urus menika dados amal panjenengan kula sami benjang dinten kiamatipun. Allahumma amin. Niki adicara bubakan sak temene wonten agama niku mboten enten. Rene niki tradisi wonten tanah Jawi. Ngapunten wonten Blitar nggih wonten Bu. Wonten. Alhamdulillah. Dadi niki tradisi wonten Jawa niki pun mulai Jawa Timur pun wonten tiba nggih. Leres nggih Blitar nggih. Lah niki napa to kok wonten tradisi bubakan niki. Sakjane niki peparingan pitutur. Zaman rumiyin niku para wali rene dakwah Islam niku ngangge napa ukara kados wonten janur. Janur niku singkatane napa? Jannah. Jannah niku napa? Surga. Nur niku napa? Cahaya. Rene wong Jawa niku ngarani jannah angel. Jannah itu mesti bercahaya. Jannah malah dijenenge janur. Terus ana sambung tuwuh. Sambung tuwuh niku artine napa? Nyambung pekaris karo sedulur Bapak Sutopo kalih Bapak Haryanto. Ngoten niku jenenge sambung tuwuh. Nggih menika sederek Bapak Sutopo kalih Bapak Haryanto niki mamane wong liya dadi sedulur. Makana wong jaman rumiyin niku yen Sunan Kalijaga niku lan rangke ben wong Jawa nanggep ben menak lak napa ngerteni wis sambung tuwuh ae. Lah ngoten lho. Dados panjenengan kula sami oke enak ajaran Islam iki bubakan sampun ditingali negatifipun. Ditingali napa ajaranipun wonten bubakan. Cobi Bapak Sutopo panjenengan nika mantu bubak ten nggone kendhil niku isine napa mawon pindah buka. Monggo Ibu kali Bapak Sutopo dibuka sareng-sareng kanthi waosan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo setunggalih. Nah, setunggalih. Malih kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Setunggalih. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niki
wonten kendhil kencana 3 niku isine napa mawon? Ketan, pisang, ten wonten napa? Napa niki jenenge kain. Nggih to. Kok lora-lora mboten gambar batik. Panjenengan mesti napa tanglet kok gak batik? Kok mboten polosan? Lah niki napa to? Panjenengan iki sandang pangan kok wonten wos niki panganipun napa? Wos. Panjenengan teng Blitar dahare napa, Bu? Roti. Roti napa jagung napa gaplek? Nggih wos to. Wos dimasak dadi sekul niku namipun pangan. Lah saderengipun dados wos niku napa? Pari utawi pantun. Niku napa gambaraken panjenengan kula sami lak kagungan sabin. Niku pari niku lak isi saya suwe saya merunduk napa saya menyengengel. Merunduk niku gambarane napa? Lak saya tuwa saya Anda pasar rendah hati kudu sabar kudu akeh momonge lek ilmune dhuwur kudu ora nyepelekne karo wong ora ngerti ora wong goblok lho nggih wong ora ngerti selalu rendah hati walaupun awake dhewe pinter walaupun awake dhewe wong sugih selalu rendah hati walaupun awake dhewe wong pangkat tetep rendah hati kados pantun. Deh, niki nasihat napa mboten? Lho, nasihat. Nggih napa mboten? Lah, niki kok gedang raja, kok ora gedang gedene gedang raja. Wong raja niki pripun to? Nomor 1. Cobi sakniki jenengan rasakaken Bapak Sutopo gedange legi napa mboten? Jenengan rasakaken. Ayo, monggo. Ayo. Nah, jenengan rasakan Ibu. Nah, ayo diracak Bismillahirrahmanirrahim. Nah, monggo niki didem Mas, ayo didem niki. Ayo didem Mas. Cobi tindak didem rasane legi napa mboten? Niki. Monggo didem sedaya niki. Ten tamu. Kowe gurimu tukang kendang kuwi lho. Nah, mbok menawa gedange Bapak Sutopo gak legi. Oke no. Lah mantu nggih didum lah. Niki jenenge gedang niku napa to kok sanipanipun. Nyuwut gedang geget darep-darep padang ya. Asline niku wonten Sunan Kalijaga niku panjenengan ngertos pisang niku. Lak dereng uwa. Nggih, dereng uwa. Kok ditegor uwah malih napa mboten? Uwah malih. Karena napa? Dheweke dereng menghasilkan buah. Mangkane kados nyapa? Pisang niku ora mati dhisik lah dheweke durung menghasilkan buah kala wae. Lah sampun menghasilkan buah nembe pejah. Benan natos napa mboten nggambaraken kula natos tiyang niku dereng wah kedang niku dibacok terus tukul neh dibacok malih tukul malih. Oh ternyata dereng uwoh. Mangkane panjenengan kula sami sanepane napa tiyang niku lak gesang lak iso dadi senenge wong liya. Legi napa mboten ya, Bang? Legi alhamdulillah mugi-mugi legine niki dados legine temanten kalih. Manis ya, Mbak ya. Ya guyu dadi manis. Karena kaya gedang. Nggih, gedange legi lho. Lah mboten kegedhek dan madang lah niku jane niku sing dar gedang mergo dibubakne muga-muga tak ketularan nah sing liyane sing urung oleh jodoh tak entuk jodoh bener sing rondo tak entuk duduk ndi oh iki sing daftar sinten niku sing niku ketan deh ketan niku napa to lah ketan jenengan ngertos nggih lah dimasak napa gembel napa mboten gembel nggih napa to beda kalih beras. Napa ketan niku gambarane panjenengan iku lak iso kaya ketan, kaya sedulur. Lah, nggih napa mboten, Bu? Nah, nggih ngoten niku sandang panganipun panjenengan. Lah niki napa to, wonten napa kendi.
Kendi niku isine napa? Tirtane wening. Tirta niku napa? Toya, wening iku beninge kaya ati. Tirta niku banyu lak ditunjuk cobi bapa lek anu seger apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Iyalah. Lah, pripun? Bu, ayo Bu. Mboten purun cobi. Lho ya, niki seger ya. Seger. Niku gambarnya napa kendi iki kok alah kendi. Kendi niki saking napa, Bu? Tanah. Tanah jenengan ngerti. Tanah niku selalu tengan ngandhap dipipisi yo oke. Di napa ngengeki oke. Nggih napa mboten? Tapi dheweke dados sumber dadi bening napa mboten? Lah panjenengan kula sami Jawa nggih dikai toya Jawa oke. Dikai napa toya isa-isa oke. Lak kados napa Siti niku lemah niku lak kados ngoten disaring dengan walaupun kejelekan-kejelekan masuk pada diri kita bisa mengeluarkan yang baik. Niki gambarane Siti ngoten niku. Lah bening niku napa? Lah iso atine iso kaya dadi beninge ati rasa sirik ten pegel nesunan nggih. Mas manten ya duwe ra duwe Mbak kudu bersyukur nggih. Lah niki sekedhik napa sekedhik kala wau mugi dados niki Bapak Sutopo sampun mantu bubar. Alhamdulillah niki mawon boten sadowo-dowo mangke selak kepanasan. Muga-muga mawon donga kula sing hadir mriku pikantuk hidayahipun rahmatipun Allah lan mugi-mugi ingkang dereng pikantuk judul ndang cepet oleh judul, sing jomblo ya ndang cepet judune, sing perawan ndang cepet oleh judul, lak sing duda ya lah lak sing aja diingeti to Mbak, aku raro lho aku dipandang lak sing oleh eron kok rondo oleh ndang oleh judul. Pun makaten monggo kita oh niki. Oh nggih. Niki lah mangkano kan wonten janur diwau niki janur gambaraken cahayanipun surga. Lah niki monggo niki disebar kagum wonten niki Bapak Sutopo sedekahan monggo ingkang badhe nyebar arta niki wonten beras kuning. Beras kuning artine napa? Kuning iku isine tirakat Mas Mbak binjing lah nanggone rumah tangga sering tirakat ben dadi anak soleha. Niku mboten menyebar duit tapi sedekahan karena Gusti Allah. Mugi-mugi Bapak Sutopo rene kagungan hajat mantu bubah nika Gusti Allah taala ngridani. Allahumma amin. Monggo saking kawula cekap semanten ya. Oh iya, monggo dibabut niki pun udar nggih lali kula. Monggo dibabut bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nggih wacanan bismillah mantu bubak kita waos kanthi wacan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dadi karo kula ya nek sing seneng larek nek sing seneng nggih to. Tiyang niku benten-benten nek sing seneng tambah ilmu lah mboten seneng alah semono kuwi sering ngrungokne mantu bubak. Nggih, ngaten mawon mugi-mugi Bapak Sutopo anggenipun mantu bubak Gusti Allah taala ngridani. Allahumma amin. Dan niku wonten hadiah nggih. Lah niku sedekah diingati ngoten mawon. Mugi-mugi Allah taala saking Allah cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.